pejabat, para anggota DPR MPR, mundal ngenteke duite rakyat, duite kanggo mbangun omah gedhong tingkat 29, gawe tuku mobil Pajero, gawe golek bojo enom, perawat kini-kini gusti. Tergoda bujuk rayuan setan, terus malih hekam parmen kali jumpa itu dok pacaran doyang jangan neki sor gedangan senang-senang wong loro penak-penak wong loro metang gede ikeben karo Yeah.
Thank you.